Sopo gitarnya? Enak blas. Mandep. Tuwek mendut teko. Kapan kaya aku disoweneni kok ning wong iki engko piye ki engko? Salah iki. Gitaran ora penak blas ki ngono. Gitaran kira to penak no. Lagu-lagu romantis ngono lho. Pacare ra duwe lho, Pak. Pak kok kon romantis piye jane? Ora duwe pacar tetep los.